Iya, apik. Dibukain dhisik ya. Oh, tak bukain dhisik. Coba ngene diajeng dhisik. Apik to diajeng. Apik iki lho, apik to. Apik ta? Coba Nggonamu coba. Kak, Mesti elek nggonamu. piye diajeng le buka. Iki Alon-alon sik lho. Piye to? Sing buka. bukaan. Apik nggonaku lho. Kinten-kinten. Tak kinten-kinten. Apik to Coba sawah iki coba bandingno. Kok apik nggonamu? Iki nggonaku kok elek. Iya diajeng wis dadi Tapi kuwi kok iki aku. Aja aku. iso diajeng. Gampang. Aku mau nenggo iki elek Dadi pilihanmu iki kok Mama. diajeng. Aku kuwi wae. Ibu. Aku mau iki. Piye nggih ana apa. Menikane ngene kalau ngene ambak golekane niku apik niku saya niku niki elek lho niki elek to elek. Iya sabar gini wis. Laremo nggih. Nggih kalau Chandra Kirana. Kene ibu ngaten boten saged. Iki lho, kadangmu kalau ajeng men kepengin nyampe. Mbok dijelke aja boten saged Iya. Sedelo wae kalau. Kepanjanipun katresnan kula Mas Panji asmara bangun ampun. Mengko tak Boten Ibu. tak paringi sing luwih apik. Dan kula sampun nemen menika kok. Wis to, ibu sing dawuh sliramu kene. Nanging kalau wau menika sampun dadi pilihanipun diajeng gal. Ya kok pengen sabar nggih. Galu ajeng iki sapa to, Nggih? Galu ajeng iki sapa? Rayi kula. Nah, kadangmu to. Nggih. Mula nek ngerti kadange dampingi nggih sedelo wae. Boten Ibu, boten saged. Sedelo wae. Boten. Ya nek ngono ibu sing ngampil. Ibu sing ngampil nggih sedelo wae kene. Boten saged Ibu. Galu Chandra Kirana. Nggih. Kowe lan nganggep aku ki ibumu to? Kula menika nganggep panjenengan menika ibu kula nggih tiyang sepuh kula piyambak. Nah, dene rumangsane nek aku ki ya kaya dene wong tuaku dhewe. Kula sliramu kene Nanging Mbak menika kula boten saged. sedelo wae. Boten Ibu. Chandra Kirana. Awak lho. Sedelo wae kene. Boten Ibu. Ampun ngaten menika to. Aku ki ibumu. Perkara golek aku angel lho. Kula dai pati menika ajeng kene. menika peparingipun Kang Mas Asmara banget. Boten Ibu. Iki lho ajeng ki nek kepengin nyampil sedelo. Kene. Kaya angel banget to. Iya to Ibu. Rama. Kene. Oh, Neng taman itu wong turu rame ngerak jamak. Monggo kula aturi sabar rumiyin menika lho. Putra putri panjenengan dalem ingkang panjenengan tresnani. Pancen aku tresno karo Galuh Chandra Kirana. Ning nyatanipun mboten bekti kaliyan tiyang sepuh lho. Ora buktine nggo napa? Kula menika rak garwa panjenengan. Iya. Kula sampun nganggep Galuh Chandra Kirana menika kados anak kula piyambak. Lah kula nggula wentak kaliyan Galuh ajeng menika sami. Aku ngerti. Dur perkara niki apa? Perkawisipun golekanipun Galuh Chandra Kirana menika kepengin dipun ampil Galuh ajeng, kepengin ngampil kemawon kok angel mboten angsal. Menika lho, iki ndang nggih golekane ngene. Ora yo duwe golekan dhewe. Lah ngene kula niku ki elek
Nah, sakmenika kula nyuwun menawi panjenengan dalem tresna dhateng kula kaliyan Galuh Ajeng, mila Galuh Ajeng menika kepengin sanget ngampil golaanipun Galuh Candrakirana. Panjenengan ingkang ngendika? Lho, Kene nggih. Galuh, Nuwun kula Rama. diambil ki adimu. Aurat Rama. Apun. Menika tandha katresnanipun. Paringipun Kang Mas Panjasmara banget dhateng kula. Wah, kuwi bener. Wah, bener iki paringe Panggino Kertawati kanggo rasa katresnane marang Galuh Candrakirana. Inggih kula mangertos Kang Mas, ning Galuh Ajeng menika namung kepengin ngampil. Abote sepira ta men gambelke sedhela ngoten? Nggih. Sepisan malih yo nggih, sepisan meneh Ibu ngampil sedhela kanggo kadang munem Galuh Ajeng. Boten saged Ibu. Menika Rama. Kanjeng Rama Kula ning pengen panjenengan niku. menika. Galuh Ajeng. Dalam Rama. Upama kowe tak pundhutke sing padha karo duweke Mbak Ayumu Galuh Candrakirana piye? Emang kula tetep pengen niku. Kok pangkal to? Piye to, Nggih? Sedinamu ki. Galuh Candrakirana. Kula Rama. Ken. Kowe iki putra sing banget tak tresnani, Inggih. sing tak domo-domo supaya kowe iki bisa ngluhurake asmane wong tuwa. Mula kowe manut karo Rama. Sawetara kowe ngalah. Golekan iki wenehna marang adimu Galuh Ajeng. Kanjeng Rama, paring kula matur. Sadangunipun kula menika nderek dhateng Rama, kula tansah bangun miturut menapa ingkang dados dawuh pangandika dari ananging menawi perkawis menika golekan menika tandha katresnan calon sisian kula Kang Mas Inu Kertapa. Badhe kula kukuing ngantos tumekaning pati Rama. Piye? Tumekaning pati. Kang Mas. Kaya ngono kowe. Kaya ngono kowe Galuh Candrakirana, Kang Mas Prabu. Kowe wani matur nursane Rama kaya ngono. Kowe bakal ngungkuli wenane Rama. Yo, Ma, wikanipun tresna kaliyan kula. aku tresna marang kowe. Sunyatanipun panjenengan mboten saged jejekaken leres lan akeh. Galuh, Menika wenang kula, hak kula. kowe mulang karo wong tuamu, ha? Kowe mulang karo wong tuamu. Kaya ngono ki jalukan. Saged Rama. Kaya sinengke to Aku Rama. wong tuamu, kang duweni pawuwasa kang tanpa winates. Kraton Kediri. Ora sadar welas, ora sadar tangis. Pengen maring panjenengan banget to ya. Halo. Mula weneh raya cuk, kowe mesakno karo Rama. Boten Rama, boten. Wah, Boten saged Rama. aku kudu tumindak kepiye ngono. Lakon kaya ngene iki. Ngaten mawon. Iya. Menawi Galuh Candrakirana menika tetep adres, tetep kenceng mboten nurun. Maringaken dhateng Galuh Ajeng. Wis sampun kula badhe maca Kok dhisik. Tegesipun panjenengan dalem menika abot Kok terus putra untung, lho? panjenengan. Lho nyatanipun Aku tresna karo kowe lho. Nggih kula mangertos. Ning Purbawasesa panguwas tunggal ing Kraton Kediri menika panjenengan dalem. Monggo putra panjenengan dalem Galuh Candrakirana menika putra ingkang boten bekti dhateng panjenengan, ora bekti karo wong tuwa. Kaya ngono kok putra ratu. Ming perkara golan kok bakal wani karo wong tuane. Wani kalian panjenengan dalem menika tegesipun wani kalian ratu ing Praja Kediri. Galuh. Sepisan meneh. Aku pinangka kang duweni panguwasa ana ing Kediri. Kowe tak anggap kawula ana ing Kediri. Aku dawuh marang kowe. Tak pundhut golek kencana. Boten saged Rama. Galuh, Boten saged. Aduh, kowe aja temekaning pati kemawon pati. ngilangake kesabaranku. Wis tak gawe sabar.
Aku tresno karo kowe, Galuh. Tak pundhut, pisan maneh tak pundhut. Tak pundhut. Minggat kowe. Nggih. Marem atimu. Marem yo. Marem Rama. Kang Mas, Cengenges. kalau Rama. ajeng menika ra nggih putra dalem to, mbok jabat didukani to. Nggih ana Ning nganti Mbak lunga kaya ngono kae piye? Nggih Lah sampun. yo kang mbok piyambak sing angel. Kae iki anakku. Ning putra panjenengan menika mboten namung Galuh Candra Kirana, Galuh ajeng menika nggih putra panjenengan dalem. Iya. Nggih sampun dewasa nggih ayu. Nanti aku tegel. Nigas rikmane Galuh Candra Kirana. Waduh. Nggih sampun to. Yo kaya ngopo irange kowe, Cuk? Sampun Kang Mas. Rama, Dami menggalih kanthi tirta ingkang wening. Menika sampun dipun karepaken Galuh Candra Kirana ngaten menika. Nggih sampun. Yo Nggih sampun Rama mboten sami yen ngono perkara iki aku bakal suwanana ngersani kanggo kaliku, kanggo Kiri Suci. Ya. Nggih Kang Mas. Kowe model tunggu kraton Kediri. Lan aku bakal tunggu aku Galuh Candra Kirana. Piye bae anakku Galuh